Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Kalau engkau menyiksa saya Gusti mergo dosa kula, mboten masalah Gusti. Falas tu bi ayisen, saya tidak akan putus asa dari rahmat engkau yang tidak terbatas. Walau dakhalat nafsi bi jurmin, wis tak kula mlebu neraka lah itu daran jenengan Al-Hannan, Al-Mannan, ya Rahman, ya Rahim. Mboten enten pengaruh wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana kiai, rodo-rodo tukang adol agama, ditegur sama kiai yang lebih soleh. Dibantah, Gus Pak aja tidak pernah negur saya. Repot kan ya? Gus Pak saja gak pernah negur saya. Padahal kiai sing salah mau sering tak jalur istighfar ning pangeran. Gusti iku yo gaweane jenengan. Itu juga desain jenengan. Jadi kelakuane ngoten niku nggih mergo jenengan gawe ngoten niku. Ketoke saya ini di sepuro, nggih ngrameni napa Islam. Namanya rame-rame tuh. Ngomong ra jelas rame. Jadi wong ya sok-sokan suci. Piye-piye Allah kadang ngembar. Angel yen ngadepi pangeran wae. Tapi justru itu bagus. Karena kita kesulitan maka kita ngambil sikap sing aman. Nak nyifati Allah pemido kan nak wari dadi wali ilmu. Mesti dadi wali kan iso nglakoni. Tapi aku yakin kowe ra iso. Jejak-jejak hasadmu cek ketok. Jadi tenan ya Ali Al-Habsyi ada. Pangeran senang disifati dua kali, harus dua kali, enggak boleh tidak. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim wa ana adzabi wal adzabul alim. Jadi fair. Kita yang nyifati Allah ghafur, yang nyifati zu adzabin alim atau zu iqabin sakit. Sehingga seimbang. Saya ulang lagi. Ketika ada orang salah, kemungkinannya kan dua, yaghfiru wahu lahu atau yu'adzibuhu. Makanya Allah ngulang-ulang yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Kita ini pecundang. Kalau sama kita, kelompok kita yaghfir, sama musuh kita yu'adzib. Itu tidak fair. Jadi Allah itu buat framing. Ngono kan dadi wali la yaumil qiyamah ra ngrasa dadi wali. Kena dadi wali tak lorot yakin. Lho cek kurang ajar ya, pangeran kok di framing. Jadi misalnya podo-podo ormase yaghfir. Nak beda ormas yu'adzib. Lu kelakuan kok ngono. Itu enggak bener. Kulo nasine mbek sampean misalnya mangkel, rai kok ngene. Tapi kan tetep ana kemungkinan iku ya kafir. Lha mbek musuh kulo sebagai manusa ya gedeng, tapi sawae Allah ya kafir. Kok ngrabi lho ke Mansur. Ngrabi kan ngono, iso wae bahagia. Iso wae duwe akeh malah nelongso. Sing roh sapa? Wong sing roh Gak misalnya ngene contoh gampang, ana wong rabi telu tak papat. Kemungkinane iku nek mati wong papat apa diamuk wong papat. Wis jawab ae. Gak kemungkinane. Mungkin dua-duanya kan? Wong rabi papat, iku berarti nek mati wong papat atau dikeranyam wong papat. Jawab ya. Jelas. Iso kabeh. Iya, iso kabeh kan. Apa takok pelakune? Gak. Wong rabi wong papat. Ayo kabeh sebayangno paling enak. Ayo kabeh, qanaah kabeh, sholihah kabeh. Jawabe mokal kan? Mokal. Sholihah lah anak bab ngamuk tetap lancar. Tak jamin. Sholihah lah anak bab ngamuk tetap lancar. Ora yo. Wong bar diamuk ora pati sahabat to. Wong bar diatem piring. Iso sahabat. Blas yo. Lah ada ora iso lho. Pada apa kae? Gak iso ya. Kalau udah jas. Oh, ndak nih. Ngaji bingung. Sementing ikhlas napa, sementing napa? Ya kalau cerita nih, kenapa saya begitu dekat ya, ambek aturan-aturan Islam. Dan itu punya efek dekat sekali sama Allah dan Rasul. Itu pasti. Bukan karena kita sombong, memang itu janjinya Allah napa wa Rasul. Ya janjinya Allah napa. Ini di hadis Muslim itu diulang di Ihya itu yang saya baca itu sekitar 3 kali, yang saya tahu langsung gak dari Allah. Tapi hadis itu ada di Sahih Muslim.
Ada orang bersaudara ya. Kita sholat, ini tuh fase kira karuan. Terus angin kurang ajar ya mas. Dulure pas sholat itu diinjek bulu nih. Fawati arokobat tahurais. Entah ngam. Pas tutut diinjek bulu. Ini cerita tentang Sahih Muslim. Orang terima pidato tihu ya, itu enteng. Kadang manjan berhak bener. Lah ngeramen di tonggo ngomongin rajel lah. Gagune tonggo mesti keluargane orang garu. Terus si yang sujud tadi, faqala wallahi la yaghfiru wa lak. Jadi kalimatnya ngambil sifat Allah satu. Pakai sumpah lagi. Wallahi la yaghfiru wa lak. Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Itu langsung Allah. Allah ila nabi zamani. Saat itu juga Allah memberi wahyu pada nabi zamannya. Karena orang ini tidak nabi, maka nggak mungkin tidak komunikasi Allah. Ya sarannya yang bisa tidak komunikasi kan nabi. Mubalek raiso. Mubalek raiso. Orang kena sanksi sampai. Oh. Sing kasut akeh. Guyu. Iki sing kasut berarti rambal lagi. Sing meneng berarti balik. Wallahi la yaghfiru wa lak. Terus fa'afawa ila nabi zamani angkul li fulan. Mangdalladzi ta'alla aliyan. Kulo cak apal hadis. Ini teng Sahih Muslim persis kalimatnya ngeten. Mangdalladzi ta'alla aliya alla aghfira li fulan. Qad ghafartu lahu wa ahbatu amal. Sopo sing nyifati aku ora iso nyepuro. Wong kok kurang ajare ngono. Aku disifat ghafur kok darani ora iso nyepuro. Aku nyepuro hadal fasek sing wati araqobatahu lan ngamale dene tak hapus. Itu karena Allah tersinggung, sifatnya direduksi, sifatnya di framing. Jadi Allah terus seneng nak wong nyifati dadi Allah yo fair. Mestine oleh ngomong ngene. Nak rai koyo kowe ngidek wong sujud ora bakal disepuro. Tapi iso wae disepuro. Kudu tetep muni ngono. Tapi misah ngono kan gak seru. Mestine fair. Loh saya itu pernah sekali, bukan sekedar pernah dan saya masih ingat dan itu tak anggap korup saya pada Allah. Belani Mbah Mun guru itu, Mbah Mun. Ada orang yang kebetulan pikirannya agak ekstrim kanan, tanya saya, oh kenapa Gus Mbah Mun itu nggak pernah tegas pada gini-gini? Aku mendingin, karena ini urusan publik. Nanti saya jawab ketika saya ditakdir Allah punya podium publik, tapi takdir ya saya ada ingin, tapi itu. Singkat cerita kalau itu nanti diundang di Jakarta di forum yang sangat terbuka. Terus kalau cerita, nggak ada kiai yang nggak dibentuk oleh wahyunya Allah. Yaitu yaghfiru lima jasa wa yu'adzibu. Sehingga beberapa kiai itu ngambil sikap nggak tegas, tapi jangan katakan nggak jelas. Hukumnya pasti jelas kalau itu haram atau halal. Tapi sikap Allah tetap yaghfiru lima jasa wa yu'adzibu ma jasa. Jadi misalnya takok imunib, ini kan tukang adol haji be umroh. Gak niki orang nyontok dia, sing karuan ridho kan sing arep kula. Ini santri kula mulai cilik Mas, cuma menang brewok. Adol agama mesti haram. Abdul haji umroh mesti. Tapi itu aja darani la yaghfiru wa. Isa wae Allah yaghfir. Adol semaan wi hamami sing ngarep-ngarep kowe. Adol semaan iku yo haram. Wong yastaruna bi ayati ora usah terusno. Tapi kok aja darani ra disepuro iki wilayahe Allah. Loh, mboten iki tenan. Dadi hukum beda mbek masih atuwa. Nabi ku yo gedeng wahsi. Wong Qatilu Hamzah ora gedeng piye. Nabi mesti mangkel wae wahsi. Inna Rasulullah iya mesti abghadha wahsiyan. Tapi ra oleh Nabi darani wahsi layatu buah aleh. Nyatane akhire wahsi diparingi tobat. Jika ketika Nabi nyuwun sewu la anak Quraisyan kadza wa kadza termasuk wahsiyan, dewe pangeran ya laisa laka minal amri syai'un aw yatub. Ana aw yatub. Walhasil yang tanya tadi Mas, metuki kula oleh matur nuwun. Saya sekarang tambah mahabbah sama Mbah Mun atas penjelasan Anda. Aku ya karek ngomong, mulane ngaji aja kereng tok ora ngaji. Mulane ngaji aja kereng tok ora ngaji. Mulane kula nu ape tegas mek sampean ora iso. Wong ora paham kok gosowi. Iku kan yo engkel, ngono kan.
engkel. Iku jenenge at-tazayyi bizayil ulama, napa? Tapi iso wae pangeran iku ora darani kengkek. At-tasabbuh bisolihin. Lho iso wae. Lho iso wae pangeran iku ngendikan ngene, Mas. Cek apike santrine Baha, senengane niru-niru wong saleh. Yo, kan iso wae. Jadi aku ora roh cara pandang Allah itu apa darane engkek. Berarti kowe fi wadil halak yo. Dalam jurang kehan. Iso wae Allah ngapresiasi, masyaallah. Nah. Ma ahabbahum lis-sholihin hatta tazayya bizayyihim. Cek senenge mbek wong saleh, nganti gayane gaya saleh. Gawa sawi terus kok mobil istighfar astagfirullah. Karo wacel. Bariku lugo ma'atu ma'ninatin wasaki natin. Wawakore. Wawakore itu maknane bingung apa? Mergo nganti anteng iku mergo bingung. Aku ora yakin antengem krana khasyatullah ora yakin. Wakore mergo bingung ya gak mungkin tae. Lamlane kula niku tak apal ya hadis-hadis tentang ikhya. Saya ora usah takok sahih ta ora. Pokoke inna min khiyari mati kauman yadhakuna jahron tapi min saati rahmatillah. Dene nak guyuku banter tapi mergo yakin jembare rahmate Allah. Wa yabquna sirran min khaufi adabi. Dadi nak nangis ku ning omah wae. Aja kok pas ngaji nangis ning omah guyu-guyu. Kok jogeman ha ngono iku. Pas pidato prihatin bareng buka amplop guyu ngawur. Ora oleh ngono. Ngawur jenenge. Lha takoki Gus Afif. Yo, bapak nak ijazah iku jogeman pidatone wong sugih iku. Nangis. Engko mari darani njuk amplop akeh. Maksudnya iku wis biasa wae, biasa ra nangis yo. Lah kecuali ke bakatem nangisan ya monggo, jane wis bakat. Ya kan ono ya wong ya sing nak guyon ora pantes. Bakatnya nangis. Saking larane ning omah ngono ya. Digawa pas ngaji itu nangisan. Ya tadi ini clear ini ijazah kula sampai sampean ketemu Allah iku aja geman nyifati Allah iku sitok. Wis ke cocok ra cocok nyifati Allah iku loro. Dan misalnya kula ora cocok jenengan, iso wae ya firwahu lak. Aku seneng jenengan iso wae ya adibu. Ya wis padha mungkine. Iku wilayahe Allah Subhanahu wong Kanjeng Nabi mawon gedeng wahsi. Mergo wahsi qatilu Hamzah. Kaya apa Nabi senenge ning Sayyid Hamzah. Tapi ketika qatalahu wahsiyun dan Nabi duka malah Allah ndawi laisa laka minal amri saun awyatu. Dan ternyata faktane wahsi tobat. Kowe piye? Lan kula niku ya rapati jelas sikap kula mbek sampean iki. Kula yo sering takok, Gus NU-ne garis apa? Garis apa? Ya garis biasa bener. Ya ana ya takok karena fenomena ini gimana Gus ini? Fenomena ini gimana? Ya gimana? Selawase donya wae pangeran. Aku ora melok donya kok bersikap. Sing bersikap ya sing duwe donya. Kowe ku sekali-kali dadi wali to, aja men fikih tok. Kowe kula nu pas, sinaune fikih yo tenanan, sinaune ilmu wali yo tenanan. Mana akhirnya umat bingung-bingung ini. Lho di pasar wong bingung ora kaya tenan. Gak kuat lho no. Kabeh bingung. Iki kan wong-wong sing cara Quran khairona fil ardi. Napa? Khairona fil ardi. Tapi kula niki termasuk sing lahu ashab. Yatunahu ilal huda tina. Jadi kayak gue cek bejo, wong khairon tapi pinggirnya wong bener. Sing isek ngajak kue ilal huda, iktina ngaji. Wong ngaji jalalan kok gone sawi nara. Lho kula cara ketemu malaikat Malik sing tukang neraka iku tetep tak kandhani. Kula nu wong kondang malaikat Malik. Lah kok iso? Aku iku ngaji jalalan. Sing ngaji iku nggawa sawi. Iku nak ra kiai top. Misalnya malaikat Malik, wah niku engkek tok Gus. Sampeyan malaikat malah suudon. Suudon niku mono haram napa suudon niku? Tetep tak bela, yakin tak bela. Lah nek dene takon, lah sing nganggo kitab. Lha iku kok Imam Bukhari. Imam Bukhari nak ngaji ra tau nggawa kitab. Imam Bukhari masyhur ya ali. Nak ngaji ra nggo kitab, sampe kanca-kancane dibuli. Jajal kowe ora nggo kitab.
Terus Imam Bukhari, hati mahafidta. Sing mbok tulis, mbok apalo cek ego. Terus ngendikan, sing dingendikan guru nu persis. Mandek man kira nggo kitab, apalane ngono. Berarti iki sing ngaji aku mimpeni. Jadi wis pokoke top. Top. Sing nggawa kitab iku mantas sababi kaumin. Sing nggawa kitab iku Mislul Bukhari. No. Padha ora nggawa kitabe. Wis wajahe tasbih mandek ning kono. Ora sateruse padha alime ora, wajahe tasbih mandek apa? Padha ora nggawa. Wis kono tok tasbih kono. Wae kalau suwon sampean sing seneng, SPP zaman akhir, kebanggaan. Seneng ora bil maksiat sampean coba. Andikan Anda ditakdir untuk seneng ngenteni sawera, untuk seneng delok wong wedok sing buka aurat kayak apa nelongsone kita. Wong ora paham ngaji kok seneng iku wah top tenan. Luar biasa. Wis ora ana saingane, bangsa aku ora ono. Lah nek sing seneng mergo ape ngulak akeh tunggale lho. Panjen kulaan mesti apa? Seneng kulaan tok murah didol larang. Mesti senenge ya. Seneng. Kasute lho ora usah ngono. Ya pokoke kula seneng kepengin hukum iku aja rubah. Ki nek ora iso nglakoni cukup donga robana zalamna ora usah rubah. Jadi kamu tetap bilang, wong apik sing yunfikun, wong apik sing yutimun. Kamana sofidalika Al-Qur'anul Aziz, bagaimana nasihat Allah. Soal takdirem ku yunfakun, yutamun. Iku Rabbana dzalamna anfusana. Terus malaikat muni wis roh. Nak kowe dolem iku wis roh. Tapi malaikat iku kan ora pangeran, tetep pangeran sing sakenan. Kita tahu tentang ikhya mas, malah parah nih malaikat itu wajan malaikat sini so ben tak boleh, parah tenan. Sing iki lho, sing ora liyane, sing ora Jibril, Jibril kula cocok. Wae malaikat papan atas itu berperadaban nih. Sing malaikat sing ngene-ngene gitu, sing ribet itu. Jadi ono wong kesuwen oleh adol agama, oleh maksiat itu kesuwen. Lah adol agama ruwet lah. Terus bareng ngono Robbi Firli. Malaikat itu terus nutup. Jadi tiga hijab, ben langit ora krungu. Malaikat bantu cara sinyal itu diacak, ben apa? Lha iki cerita teng ya. Tapi banyak Bang, cerita kitab ini banyak. Ndongone ngono. Nah, malaikat sing bagian penerima donga iku ora krungu. Malaikat tetep makhluk, satu malaikat kan tetep makhluk. Sekali tutupi ora krungu, malaikat yo repot pancen tetep makhluk to. Ya tetep repot, malaikat kan piye tetep makhluk. Lah kula lu ndedonga, Mas. Tapi rata ijazah no kue. Di dungo ngelalekno malaikat ben gak nulis ngamal lelek. Lho kula iku kula kiai kodang lho duwe dongane Mas. Wah tak ijazah no kue malah berdua kabeh. Wah ora diwarai wis pasek ngene malah apa. Tapi aku duwe. Sokeh gak ngarah. Cara terus pangeran itu gak terima. Ilamata tahdubu ibadi. Kowe sampai kapan ngaling-ngalingi dongane kaula? Kowe kurang aja. Ana akhiru dzunuba jami. Aku iku pangeran. Aku iso nyepuro, kowe ojo ngono. Jadi malaikat rodok sentimen yo ono ternyata. Iku cerita teng Ihya. Nak sing hadis sahih dan itu mutawatir. Dia cerita mau. Ono malaikat itu tukang mlaku-mlaku, mergo untuk job. Ya ono pengen malaikat sing. Lho nak Mikael kan jelas menteri keuangan. Israel jelas meneh napa? Ya Israel roh kan tugasnya kuwi. Paling protap lah Israel. Mikael bagian duwe kan jelas. Iki malaikat itu urung pati di job. Makanya dikon mlaku-mlaku terus. Innalillahi malaikatan sayyakhina fil aris. Pokoke kula tugasnya apa? Kono mlaku-mlaku golek. Wis mlaku-mlaku wong kowe urung duwe tugas. Terus senenge iku mandek Mas ning majelis ngaji. Nah, jare wong toreko ya majelis toreko. Nah, jare ulama-ulama fikih majlisul halal wal haram. Mbok sing bener iki pokoke walang klaim-klaiman ya ngono. Nah, jare kowe ya majelis jalalan kok angel temen. Pokoke golek majelis zikir. Memang redaksine majelis dzikri. Tapi nak ning kitab Majmu' karangan Imam Nawawi jelas majlisul halal wal haram. Mergo halal haram terpenting dalam napa Islam. Nah, jare wong toreko ya majelis biat.
Bae bos Sadili, bang Nasabanti. Iki sing ngaji aku Sadili apa Nasabanti? Oh, ora jelas kabeh. Kula nu diteni kok wong wis makome wusul ora ngene. Kok raine ketara. Sementing ora ana gambare kaf Pak Rok wis. Wis apik pokoke ora ana cap apa? Pak Rok. Teko Mas, untuk majelis dzikir. Nah, kula secara pribadi suka majelis dzikir, majelisul halal karena itu yang paling apa? Mendesak. Secara kula, karena kula pengagum kitab-kitab fikih. Toriko itu nginduk fikih, jangan dibalik fikih nginduk. Toriko salah besar. Ya, coba wiridan tustah kan ketika sholatnya sah, sesucinya sah, pakanannya halal, itu adalah ranahnya fikih. Wong wiridan gak ada gede-gede, itu ba'da subuh. Maksudnya kodamul fikihnya, dapat cengkraman fikihnya itu kuat. Makanya cara pengeran itu annalahum qodama sidqin. Kita harus punya pijakan yang kuat. Yaitu keputusan kita libasu halal, wa matamu yo halal, wa masrobu yo lagi beat. Ojo diwalik asal apa? Asal beat. Gak usah asir apa. Ya terus kalau terusakan. Terus malaikat ini mandek nih majelis dzikir. Saya ulang lagi, saya pendapat itu majelisul halal karena ini yang pokok. Coba kita beat itu tidak wajib. Yang wajib apa? Halal, mengerti halal ya. Terus bareng malaikat ini apa? Ngecek. Ono sing ngaji mau iseng. Menawa ono sing golak barang kan. Orang niat ngaji tapi niat apa? Golak. Ya di bangku lalian. Ya. Ape. Jadi ada golak sing SNI ya. Terus akhirnya malaikat tidak terima. Mulane kula roh beberapa malaikat itu punya sentimen. Malaikat sing standar itu ya yang malaikat khusus-khusus. Gusti ampun sepuro, niku iseng nih. Sumpek teng omah terus ngaji. Timbang ning omah sarungan tok ra klabenan apa nyapu ngaji. Timbang ning omah kon korah-korah sing wedok ngaji. Ya, hasil malaikat ini agak desentimen. Wong redaksi ini kula apal. Inna fihim fulanan khotoan. Itu ada orang yang salah. Inna maja'ali hajatin. Ini golek-golek Gusti. Golek kenalan, golek macam-macam lah. Orang niat ngaji Gusti. Tapi jawabannya Allah unik. Hum alqawmu la yasqa bihim jalisuhum. Aku ora urusan. Pokoknya anggere teko ning majelis iku tak sepuro. Jalis iku kanca lungguh. Pokoknya sementing melok lungguh. Niate bopo. Sebagian riwayat nak redaksi Imam Bukhari humul julasa la yasqa bihim jalisuhum. Iku terus sing dadekno bingung-bingung sing penting teko ning majelis. Ya wa minhum ya antum wa ora pokoke. Tapi itu resmi kang Allah Subhanahu wa taala. Jadi sentimennya malaikat tuh enggak di-ACC mbek pangeran. Koyo apa apike pangeran? Wes tok tenan pangeran. Lah malaikat iki lho masuk ben tak goleki cek. Kowe ra roh, maksudnya kandhani kowe ra roh rasane dadi wong bingung. Wong bingung ning omah iku ora kepenak. Enake golek kanca. Kebetulan kancane ngaji. Akhire melok ngaji. Ya sobat goleki wis setuju. Sing malaikat iki wae sing apa? Kowe aja golek Israil taboki, Bang. Sing iki wae sing apa? Ya, ojo kasut to. Sing sentimen bocah kok ora iso basa halus yo. Bareng-bareng kok. Jadi kalau ngaji sekian kitab-kitab sohel, itu memang Allah itu luar biasa. Bahkan sentimennya malaikat saja diabaikan. Wong cerita nang hadis sohel ku penak, malaikat Raqib Atid nang sisi tok nulis keelekan. Iku kabeh ulama ijma. Katibul khairi itu qaidun ala katibis syarri. Jadi yang penulis kebaikan itu memimpin yang nulis elek. Jadi misalnya kowe ngakoni elek ya. Malaikat elek langsung nulis, semangat dan tugas kan dekne. Ojo tulis C. Iso wae bariku tobat C. Jadi penak lah. Tenan pas urung ditulis wis astagfirullah. Kayak sing nang ngarep-ngarep kuwi mesti ndok wong ayu kan astagfirullah.
Lho salahnya kok eling terus sih lho. Sadar istighfar bener. Kene misalnya orang wayu terus piye spontan piye? Astagfirullah. Jadi kan langsung ora, lesane bener, sira bener atine, Mas. Problemnya kan eling terus iku. Nah, lesane bener ya. Astagfirullah. Tapi eling. Lah ngene iku Mas, nak wong ngapal Quran, mulane sampean sing bangga mbek Quran. Ngono nak pengiran nak jebut manusa wae. Kowe ora usah sok-sokan saleh, ora usah sok-sokan suci. Alimawau annakum satazkurunahunna. Ben ana rondo ayu, ditinggal mati ya eling terus. Jadi mulane wong sok saleh mesti keliru, ora kok mungkin keliru, mesti keliru. Kowe tetep menungso, ora usah sok-sokan biasa wae. Kalau SKI kodangnya biasa kok, kowe rapati kodang. Menete murah karuan. Pengiran nak gojok menungso. Alimawau Anakum satas kuruna tak mana nih? Wong pelaku ada di mana nih barang? Gayamu merem-merem, gayamu rata kok nomor, tapi Allah ku perso, nak kowe eling terus. Ora ya. Misalnya kayak kan sering umroh, eling gak rai-rai Pakistan Turki, eling kan, nak rai Afrika. Buayane delok multazam nangis. Paling nangis sih kok bisanya. Itu udah milik saya. Gak nak kowe umroh ya eling gak rai-rai ngono iku. Eling bentuk irunge ya eling. Gak jawab ya? Eling. Lah ya eling. Lho kadang. Lo nak mau ayat iku lho Mas nangis. Pangeran si APM. Alimawwa annakum satazkuruhunna tapi yo kowe terkontrol wala kila tu'a ituhunna sirra tapi piye-piye idae rong tek sabar sih jebule idae entek wis ana calon mulane wong ora usah sok suci ku biasa wae pangeran banget roe kelakuanmu banget ngaji tenanan jebule kulaan ngono pangeran yo per munamuni siar jebule nguripi awake wis biasa wae misale ono nuduh kowe kedunyan iya ngono gak apa-apa kan tapi wa astaghfirullah wa ukafiru an sayyiati wa uksiru taubah wa uksirul ihsan asa ayakuna dalika kafarotan di dunubi wa khotiati kan fair ojo malah sok-sokan suci kalau enggak ada dakwah begini Islam bisa mati Islam buahmu mati Islam agamane pangeran sing mati ngawur. Mau Islam tinggal nabi wae aja tinggal kowe malah beneran suwana. Islam tau ditinggal nabi, ditinggal wali songo, iku yang mlaku meneh timbal rai koyo kowe. Malah bejo ora ono sing rusak. Setuju ya? Oh, kandhane setuju kabeh. Jadi wong kados nganggo pikirane Sayyidina Umar tuh bagus. Abu Bakar itu mustakhlaf. Terserah kowe lho, baca mustakhlaf atau mustakhlaf, terserah. Ilmu sorof kan rada ruwet. Ilmu sorof ono teori gini. Kowe ora ngarang mikir nganti koyo aku ora ngarang. Ora kula sombong, boten iki kenyataan ya, ora usah tersinggung. Sing bener kuwi nek maca kitab Istakhlafa Abu Bakar napa Ustukhlifa Abu Bakar. Cara kowe dadi kiai, ngorek mesti ngorek dirungokno. Dirungokno santri alim lho, ya ora santri culun-culun sing terus kowe iki kan kajen. Ya. Contoh kowe. Dia Madiun nih malah Madiun disebut Madiun wong Madiun. Kan mungkin. Lah ya kan istakhlafa Abu Bakar dan ustukhlifa Abu Bakar kan mirip. Kan bahasa Arab itu memang rodok piye ngono. Kadang bab-bab niku pancen rodok. Ada bingung ta? Alhamdulillah aja belum bingung. Wis ngono ra usah pikir. Kalau ya ora anak sampean ra iso ya ora. Alima wa annakum satazkuruna. Nah iki urusan ilmu alim tu annakum satajhalun. Enggak betul maksud gua ngeten ya. Ketika Sayyidina Umar Mas, ketika kan beliau mimpin sukses. Resiko orang sukses kan akan dimotivasi kudu ono suksesi. Dan kunane kuno suksesi mesti wong dianggap mesti milih anak. Makanya
Orang mendorong Umar supaya mengangkat Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar khusyuk tapi. Khusyuk ya pinter, ya umur cukup pakai lah, ya adil, ya. Pinter lah pinter. Oke, saya kok Umar bin Umar kok kue ojo, Abdullah bin pinter, ya khusyuk. Ya wali. Kok tak ceritanya Abdul Umar itu, kalau nu rodok cocok dengan Abdul. Kalau nanti ziarah teng kuburan, orang kok perkara apa? Kalau nu cocok kacau nih, fikih rodok kacau. Tapi dari apik. Dari dede itu lucu. Fikih sing kontras itu kan dua, Abdul bin Umar sama Abdul bin Abbas. Karena sama-sama nom. Podo-podo nom alim. Corong NU amen tim Basul Masail lah kira-kira. Jadi kok brek. Abdul bin Abbas itu pertama ulama sing ra seneng nang Mekah. Aja tiru lho ya. Kowe kudu seneng Mekah. Islam pas-pasanin kudu seneng. Nah, kalau sementing tahu kaji, tahu kaji ku. Kalau bolak-balik masuk ke tahun tawani kaji dalah, tahu kaji pisan, kaji nganggo duit gagal lah pokoknya. Kaji tenan, itu lagi kaji nang awal. Sholat ya sholat tenan. Kangen pangeran terus sholat pro koyo kue. Wah cuma kan ono adzan, wah pasek yo, ono sholat ora seneng. Abdul bin Abbas itu unik. Dia alim alama digelari tarjumanul Quran. Tapi ditawani manggon Mekah boten purun. Padahal Islam sudah jaya, sudah normal. Beliau pernah gubernur, pernah apa saja. Manggon teng Thaif, masyhur, semua orang sepakat kalau Abdul bin Abbas itu manggon teng Thaif. Pakai itu nih, mesti daerah. Gak nak nganti Thaif nambah piro. Wes langsung jawab jujur. Tuh kadari kan malah Abdul bin Abbas ora muni susah. Mesti paketnya nambah. 1 juta ya? Paket sak umroh ya? Jadi neng travelum itu ono pengumuman Thaif. Terus oh. Biro tak tahu ya biro. Nambah apa gratis? Tapi wis mbok hitung ning Arab. Muni free tapi wis dihitung ning Arab loh. Oh. Iku alasannya masuk akal. Mulane kena ning Indonesia, kados kula kan seneng Indonesia. Kudu nganggo madzhab Abdul bin Abbas. Digojlok ambek kancane iki. Kefala taskunu balada wa'il haram. Ge ora seneng manggon balada wa'il haram. Fa inna sholat di Masjidil Haram ka alfi sholatin. Pokoke di cara wong Jawa di pontifasi lah. Jenengan nak Mekah kan sholat pisan padha karo 1000 sholat. Terus iki ardu wa'il mubarakah, ardu baladil haram. Pokoke dipuji-puji. Ngamuk Abdul bin Abbas kan kayak macam rodok piye ngono. Kacau-kacaunya wong alim tapi. Kacaunya wong alim dibang benermu apik kacaunya wong alim. Mergo pancen apa nggih ulama pancen apik ikhtilaful a'immah rahmah. Ikhtilaf kan dadi kacau. Tapi wong ulama itu dadi rahmah. Kowe sepakat alal batil malah rai-rai untuk hidayat sepakat malah sepakat alal batil. Dajal ya kok iso sepakat nak agama iku larang. Pengajian sungi 100 juta. Orang nerangno sesuatu yang mesti nyuwargakno. Dulu niku ora ono sing bantah. Dajal. Padahal madrasah aqaid komsin sing dadi ono swarga gajine sak wulan mok 200.000 sak wulan. Ana sing suwengi ora jelas wargane. Ojo akeh-akeh. Sing sakut malah semangat. 10 ya. Saiki misale lho ditakoki. Madin sing nyuwargakno wong sak wulan. 200 ya kok sithik temen. 200. Iku wis mulang aqaid. Saiki perasaan wong belajar aqaid khamsin iku anggape dakhalal pengajian suwengi kadang mau cerita, kadang dia ini malah cerita. Aku diundang ning Brunei, oleh mulyakno orang ngene iki. Sangune orang ngene. Yo kadang goblok ngono. Lane bapak-bapak kula padha kula Gus. Aku dhisik seneng gak nekani pengajian, bareng sesuk tambah goblok. Mergo kadang ora entuk critane Allah wa Rasulih, ora critane kelakuane ndekne lho. Iya diundang istana Brunei. Ngono kula opo crito tobat ora usah ngono. Wong teko kepentok ilmune Allah wa Rasul. Paling enggak cerita lah, cerita-cerita ikhlas to opo. Soal dene iso nglakoni ya Rabbana dzalamna. Soal kok malaikat sentimen muni usra ngono ya empol aku. Lah terus Abdul bin Abbas ya. Ngamuk obek sing provokasi, tarane provokasi. Mungkin ora seneng. Kowe rom ganjaran tok. Kaifa jare. Kaifa iku piye nak dosaku ning kono? Kaifa law kunta mujriman, kaifa law kunta mukhtian.
Fakot aktok tapi baladil haram. Wa ajrum tafur wa adnab tafur ngamon. Tekem lho men mikir ganjaran. Kowe nak dosa. Dosa fi baladil haram, kowe dosa fi jiwari la, kowe dosa fi jiwari beda. Ngamon. Mulane kula manggon Indonesia mawon. Maksudnya ngene lho, kena wis milih ora ning Mekah mbok yo ana ilmune niru Abdullah bin Abbas. Aja ora ning Mekah perkara ora kelar. Bareng ning Mekah jebule mergo pegawe konstruksi Masjid Haram. Ya ora apa-apa pancen nak terewung solar. Kulo niku ora mentolo ya. Niki cerita ya Ali. Kulo niku kan kadang-kadang ya umroh. Kulo kan jare wae ya kiai lho. Kadang-kadang ya umroh, Mas. Kulo umroh ping piro kadang-kadang ya kepengene Mas kulo niku ya wong Islam tenan ya kan. Kadang yo kangen wae Ka'bah, yo kangen tenan maksudnya ora mergawe, kangen. Lho di dhuwit Mas kulo yo di dhuwit cukup lah nek mau umroh. Santri-santri kula Mas zaman ngaji nu dodolan. Lho, kowe kok ning kene kula melok bangunan Masjid Haram. Sing bagian nyekrupi apa iku jenenge? Bendrat itu apa? Kula Mas. Lah akhirnya kula latihan bahasa Arab bendrat iku apa? Tangi iku apa? Kula salami template Rp200. Kowe wis gawe dole manyar. Iki misale sok ben ning akhirat diumumno, tasaddaqa fakirun ala ghaniyin terus dia. Terus aku jawabku piye? Terus dadi tontonane malaikat, ana kata-kata tasaddaqa fakirun ala ghaniyin. Kowe golek dhuwit mbok rewangi temangsang ning Mekah. Nek Mekah. Tersiksa Mas, bocah saleh tenan. Aja ngono lho Gus, kula kepengin ngaturi jenengan kula niku ngaji jenengan terus pengen ngaturi kok ora oleh. Kowe siap tak leh bahasane ben rodok pantes ning pangeran. Mboten apa tasaddaqa jahilun ala alimin. Tapi aku ora seneng bahasa iku ora seneng. Mergo aku ya ora tahu darane kowe apa jahil. Tapi bahasa iku aku ora seneng. Perkarane aku ora kepengin darane kowe iku jahil. Ngene wae Gus. Bahasane dirubah. Jenengan tamu kalau saya bulbet. Ya, gampang. Ya, akhirnya, Mas, serasa bakal salam tapi aku semangat kan kocok lo Mas zaman ngaji. Akhirnya jagungan. Dijak ngopi ning sare Abu Jahal. Gus sekali-kali Gus, moro sare. Ngenang gitu Rena. Dia cerita. Iki ku Gus riyen Abu Jahal nak nyegat Nabi ning kene. Dia paling tertarik ro sejarah sapa? Abu Jahal. Kowe kok tahu diri ya, kowe sing mbok teliti kok apa? Abu Jahal. Jawabe api Mas. Aku nak ndelok sejarah wong soleh-soleh Abu Bakar Umar nangis Gus, mergo ora iso niru. Tapi nak ndelok Abu Jahal terus syukur, pira-pira gak dadi apa? Abu Jahal. Ya. Kowe saune-unemu ya sampe apa? Ya tahu ngopi Mas. Neng sare apa? Sare aja. Aduh. Sampe didono nih sing hamam-hamam. Ya, iki bekase omahe sapa belah ben. Aduh. Tenan Gus, nek itikaf aja ning kene iki dhisik omahe iki. Ya ape. Apa lho? Spesialis dek, ya spesialis nerangno iku. Maksud kula ngeten ya. Fakih-fakihnya Abdul bin Umar sama Abdul bin Abbas itu mirip-mirip. Tapi wong loro ora tau cocok. Karena sing sitok niku tetep dukung dinasti Hasyimiyah. Abbasiyah itu kan Abbas bin Abdul Muttalib. Dan itu saat terusnya kan Bani Hasyim. Abdul bin Abbas mulai risi Mas mergo ana pertentangan antara Bani Abdi Samsin mbek Bani napa Hasyim. Dene rada terganggu terus milih teng putih Thaif. Ning Thaif diprovokasi kon dukung pemerintahan Bani napa Hasyim. Berarti Abbasiyah lah cara saya. Tapi wong pangeran sing ngersakno delalah kaya ngono Saleh Abdul bin Abbas delalah era dzuriyah gawe dinasti napa Abbasiyah. Lha iku wong ora mesti kaya apa melayune Abdul bin Abbas sangka riyasah tapi dzuriyahe nyatane ya dadi riyasah besar. Iki dinasti napa Abbasiyah. Mulane wong ora sok-sokan. Sing saiki sing anti haji umroh nasuk ben anak putumu mangane kok adol. Travel Mbak mak agak bayangno lho nek mergain. Ra iso ya. Blas lha iya nyatane putune ya ngene iki. Umroh mboyo kok. Wis pokoke adol Tegal wae. Mbak mak ora bayangno nek putum balik. Oh, tenan mondok seneng ya. Lah iya ora bayang. Maksudnya Mas Abdul bin Abbas kayak apa ya firru asaddal firor sangka riyasa.
Tapi dinasti Abbasiyah ya turunane Abdullah bin Abbas. Mulane kula niku termasuk kiai yang enggak ngambil sikap. Wong ora rasa penting. Lan kula jare wong akeh ya wong alim mau seneng perkarane mulang dengan baik dan benar niku mboten penting sampean ngurmati kula ora penting. Pintu tapi seneng ngurmati. Kaya ora ana pangeran, kaya ora ana napa? Pangeran. Ridho wa fawqa kulli syai', napa ridho wa fawqa kulli. Lah Abdul bin Umar rabi, Mas. Rabi ini perbatasan. Ora usah takok iku rabi induk ta wayoan wong. Iki wong Arab, ora wong Bojonegoro, Mas. Iki wong Arab. Wong Bojonegoro ya meh niru. Ana meh ta wis? Wis. Mutawatir ta hok. Jadi ku ya duwe mestine wayoan Arab iki. Dadi Abdul bin Umar iku rabi. Raro imam borodo beprawan itu. Awe takak. Ning perbatasan iki. Nyon sewu nak pas apik dijak itikaf bareng. Itikaf ning Masjid Haram Mas ning tanah haram. Wareng mulai tukaran wis konane kuno. Masuk itikaf Mas apa nak jeneng wedok gawane tukar. Sik, ayo rukun sik. Tukaran ning tanah haram. Metu Mas. Mulane dekne gawe omah ning perbatasan, nak pas apik mlebu, nak pas elek metu. Lah iki ngono. Ya mung akeh. Ya mau tahu, tentu beliau ya di omah ning Madinah, makane kula duga ya akeh-akeh ya ora bojo pertama ya. Tapi Arab kan pantes. Ya iki Bojonegoro maksudnya kan. Mantes no. Ya oleh wae oleh. Jadi sebetulnya banyak fikih kita, makanya saya ulang lagi, cara kula majalisul dzikri itu majalisul halal, karena ini yang bisa membedakan ya. Coba berkahnya fikih itu kan jelas. Ada kula lah, baru kayak kula ngaji fikih mulai takrib muin sampai mahal, kan terus kepenak, mimpin kowe ku kepenak. Cara ngaji kula mau takrib tok kan gak cukup, mimpin Islam ngene iki lho sing rai-rai ngene iki. Iya repot. Kan gak cukup. Wong syarate wali nikah kudu saleh. Lah saiki rata-rata cawe wedok di bapak wis ora saleh. Terus gak di wali. Pindah ning hakim, hakime rata-rata ora pati saleh. Terus kok kon ra rabi. Kepetakun fitnatun fil ardi wa fasadun kafir. Sing cukup kitab gede, Mas. Nah ning kitab mahali kan jelas. Li anna asrul awalin ngene-ngene wali-waline do nikahno ma'af fiskihim. Napa ma'af fiskihim. Nah, kitab-kitab cilik Sarto Wali ayakuna adilan ngene-ngene. Oh iya pokoknya capek lah. Jadi wong iki kudu ngaji sing tenanan, lagi mulang. Aja adole agama tenanan ngajine arang-arang. Lah iki hasud ya. Kulo yakin Mas, ra rido dunia akhirat. Nah umat ini mendapatkan ilmu yang tidak akurat kan kasihan. Ya, setuju ya. Itu untuk ilmu terbaik. Soal kita tidak sempurna gak apa-apa, tapi ilmu itu harus sempurna. Soal perilaku kita tidak sempurna gak apa-apa, tapi ilmu itu harus sempurna. Misalnya ini contoh gampang sing istilah koni munib toha kabeh. Nador ning ajnabiyah tetap kita hukumi haram. Piye eling terus ini yo. Piye eling. Tapi nak haram ini berhenti, kemudian tidak ada istisna illa fil muamalah. Terus wong ra ono haji, wong pramugari mesti ayu ya wedok. Terus kowe ridho nak gak ono haji, gak ono umroh. Makanya kita gak istisna illa fil muamalah. Tapi kadar bolehnya sampai apa? Maksudnya apa nglebokno njaluk nomor? Apa mau sebatas yang dibutuhkan? Mergo ngasih surat terus. Iku kamane ngene, iku bi qadril hajat apa vokal hajat. Lah karek kelakuan iki. Tapi kan fikih ini cukup karena masih ada nazar lil muamalah, li syahada, li tadawi. Artinya ngene ya, Ali, hukum itu harus akurat. Soal nanti perilaku kita salah, malaikat itu ora kabeh. Nak kowe tukang salah iku wis ora. Wong pertama manusa dadi manusa iku malaikat wis komplain, atas alufia mayusidu fiha wasfikut dima. Untung malaikat ora njupuk data kok kejaksaan atau malah roh akeh. Cara malaikat roh kejaksaan wa yafalu kadza wa kadza wa kadza wa kadza malah gawe sak jilid malah. Utawa golek data ning Bareskrim malah untuk wakeh datane dene.
Urung-urung kan ora percaya ya. Nah, kita jadi orang baik-baik saja kan orang ngantuk. Lah saiki ning bandara, Mas. Saiki ning Arab Saudi kan wong wedok nih, Bos. Tangan mesti cekel toh? Lah iya kadang. Lah iku kesunatane ngene nih cara fikih, kowe meneng sik nganti dicekel. Berarti kowe iku malmus. Lah nek mbok sodoro sik kowe lamis. Gak sing bener ya kelakuane mune. Maksudnya ibu ganti paspor dicekuk. Kan itu ya. Nyekel mbek dicekel kan. Cara fikih ringan dicekel. Ringan sing cara fikih. Lah iya prakteknya dicekel apa nyekel? Ibu apa nih? Dicekel gerepek dicekel. Terus pasti dicekel iku atimu istighfar apa nek mati lah. Lah iku sing pangeran rak nek dibodoni kan iku. Mulane pangeran nggo jelek manusa Mas. Ya alamu khainatal ayun wa ma tukhfis sudur. Ma tukhfis sudur kowe nek mati apa ngrasa salah. Iku pangeran nek coba bodoni. Atimu iku risi mergo lamsul ajnabiyah. Apa istalat tabihin biha iku bilamsi utawa bilamsi. Kalau Quran kita lama malah. Kan dari. Baik kalau suwon tenan. Ilmu itu sing bener. Wes anak perilaku nomor loro. Ilmu itu yang bener. Mulane kula sinau terus. Kula nganti ketemu kula bayangno ning swarga iku ya sinau. Maksudnya ora terus sinau koyo kowe ya ora, tapi kula bayangno. Karena kalau ilmu benar itu gampang. Fatwa benar itu liyane ku gampang. Amal itu gampang. Ya kita harus ngomong kalau sholat itu rukuk itu rukun. Sujud itu rukun. Kunut itu sunnah. Sehingga kita punya ruang untuk tidak asing dengan Muhammadiyah yang tidak kunut. Karena kita yakin kunut itu sunnah. Orang Muhammadiyah juga harus ngerti. Kalau menurut Syafi'i kunut itu sunnah. Sehingga tidak janggal pada kunut. Tapi sekali salah ilmu. Misalnya kunut kamu katakan rukun. Kamu akan membatalkan semua orang yang tidak kunut. Berarti sholat masjid haram gak sah kabeh. Mergo ora kunut. Betapa pentingnya apa? Ilmu. Karena ilmu ini menjadi konstitusi. Jadi ilmu kepenak. Penak kira ada ilmu. Nganggep kunut rumah samu rukun terus sholat masjid haram. Masjid haram jari kota suci kok sholatnya ora kunut. Jadi ilmu itu menurut saya segala-galanya. Kados kula ngaji mbek jenengan, kenapa saya ridho? Wong ngaji cara pangeran, dosane wong alim kitmanul ilmi, maka ketika mengajar orang alim harus seneng. Karena dengan gitu dosanya kitmanul ilmi hilang. Sehingga aku ora perlu arep-arep mbok hormati, mbok salami template. Ora usah. Mulang tok iku ibadah karena menghilangkan dosane kitmanul ilmi. Lah kowe ngaji ra paham lah ya sing seneng, piye-piye niat ngilangi bodoh. Dene ra gelem ilang wis akrab ya monggo. Oh, wis ngrasa kanca plek apa? Wis menyatu dene. Misalnya ra gelem ilang ya monggo, tapi kan wis niat mbok ilangi. Iya. Kita ya angel yo. Wis plek cara kanca wis. Sip kok ya. Wae kula suwun ya. Kata Imam Bukhari mboten kata saya. Bahkan saking sakralnya ilmu itu ndak ada kata sing iso disii kalimah thayyibah. Imam Bukhari lek kampanye teng ame. Kalimat thayyibah itu kalimatun sing dakhal tabihal jannata, sing dadekno kowe mlebu swarga. Sing kalimatun astama bihal kafir, wong kafir nek nglafadzno iku langsung Islam. Tapi itu enggak ada kata yang mendahului kecuali kata fa'lam annahu la ilaha illallah. Cari Imam Bukhari le promosi ilmu. Sampeyan delok ning Kitabul Ilmi. Li qauli ta'ala fa'lam annahu la ilaha. Fabada'a bil ilmi. Napa fabada'a bil ilmi. Terus kata Syurahul Bukhari, para cara Bukhari, betapa Imam Bukhari promosi ilmu sampai begitu. Kalimat thayyibah saja tidak ada kata yang berani mendahului kalimat thayyibah kecuali kata fa'lam annahu. Nah nanti kalau kita bersaksi kan muni asyhadu itu ya bimanzilatil ilmi. Asyhadu a'lamu kan. Lah saiki wong senengane iku sok-sokan saleh ora ana ilmune. Gedak-gedek ora jelas. Sekuayane khusyuk ngawur yo. Terus piye nak khusyuk ku piye? Terus halal apa? Terus piye? Bener ngene iki lho sing ngarepku.
Ngaji gosowi. Mosok gosowi mlebu neraka kan ra pantes. Ya ora pas pengumane. Ya man hamala kita basawi. Udkhulin nar ya ora pas. Apa meneh nak pengumane man? Ya man hamalal jalalain alladzi wa tafsirul Qur'anil Aziz alladzi nazala habibillah al-Mustafa. Terusane udkhulin nar ora mungkin. Ora pas cara pengumuman iku ora pas. Weh wong sing nggo tafsir Jalalain nafsirno kalamu Al-Aziz dikekno ning Habibihil Karim. Terusane udkhulin nar gak pantes. Mulane kula mulangi seneng. Saya bayangno ku ora pantes pas pengumuman. Wong sing mulang tafsir Jalalain sing nerangno kalamu mlebu neraka ora pas. Lah pangeran ora seneng barang ra pas ora seneng. Lho kan pangeran wis janji. Kan Sulaqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Orang tuh didesain semuanya tuh pas. Ya ora pas ya gadok le. Jajal umpamane ora gadok. Yaman. Kowe seneng ngaji apa mulang? Mulang ya. Nek mulang aku tok. Ngaji wae ben jumlahe akeh. Yaman ta'allama tafsirul Jalalain. Berarti fa huwa muta'allimun li ulumil Qur'an. Wal Qur'an iku kalamu al-qadim. Sing nazala ala habibil karim biwasitati Jibril. Wong kudang-kudang sebut kabeh. Karena Nabi Muhammad malaikat apa? Jibril. Oh bariku kok terusane udkhulin ora mungkin ya? Ora mungkin. Mulane datam tulis to ning gone kakak. Taning KTP pengajar tafsir. Nah, urung pengajar apa, Mas? Pelajar. Nah, cara bahasa saiki pemerhati. Berarti ngonang marti regane ya. Pegiat. Wis mbah pokoke sing ora pantes Mas. Mulane kula suwun nang Imam Syafi'i ku seneng termasuk kangkang nak malam Senin tak kan maca agama Imam Syafi'i. Nak ngelem pangeran muni ngene Mas ngendikane. Ngelem pangeran. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin walau dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Kalau engkau menyiksa saya Gusti mergo dosa kula, mboten masalah Gusti. Falastu bi ayisin, saya tidak akan putus asa dari rahmat engkau yang tidak terbatas. Walau dakhalat nafsi bi jurmin, wis tak kula mlebu neraka lah tedanan jenengan Al-Hannan, Al-Mannan, Ya Rahman, Ya Rahim. Mboten enten pengaruh wis. Lan ono kula nate cerita bolak-balik teng kene cerita kitab Ihya. Wonten tiyang mlebu neraka men wiridan Ya Han. Malaikat yo sentimen. Kowe mlebu neraka kok cek wiridan Ya Hanan jare. Jawabe enak. Memangnya setelah saya masuk neraka Allah tidak Hanan. Allah kan tetap Hanan. Mbak pangeran diceluk. Gak Pak wis wiridan ning swarga. Nah kita ijazahno ora apa-apa. Tapi syaratnya mlebu neraka. Ya tapi kan lumayan di solusi timbang gak duwe apa? Ya kan lumayan di solusi timbang gak duwe apa? Tapi nak mbok tampa berarti ke bayangno. Ora. Tapi lumayan duwe apa? Jadi apa? Imam Syafi'i nak ngendikan apa? Fa in tantakim minni falastu bi ayisin walau dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Ora ana wong nak bangun ngelem pangeran kok Imam Syafi'i. Nek mati tenan. Kula nu kan gadah donga iftitah. Kebetulan itu desain kata-katanya asli ke Imam Syafi'i. Tapi tak waca ora wani. Wedi darane ra NU kan. Kan protap. Kowe anggar NU itu kan khas kabira walhamdulillahi katsira. Lah niku yo nak darani pinter ya. Nak darani ora NU kan yo berat ning komunitas kene kan yo berat. Meskipun NU kula iku mbok garis sapa yo ora ero pokoke kan. Ya maksudnya cara kula kan yo NU saya Muhammadiyah ya saya cuma kan sanad kita kebetulan niku NU misalnya kula ngaji Mbah Mun ngaji Mbah Karim kan terus ngaji Mbah Hasyim. Tapi kenangane ngaji. Lah saiki opo yo do ngono tok Mbah Hasyim kenangane ngaji opo mau nganggo emblem. Lah yo al-farqu bayin apa al-farqu kita harus NU ya karena kenangan ngaji kita itu. Tapi sebetulnya juga harus fair. Mbah Hasyim sendiri ngaji sama orang sing rapati fanatik NU. Gitu ngaji ke Mahfud napa? Termas. Ya Mahfud itu kan pondoke oleh NU oleh Muhammadiyah. Dadi wong yo aja berhenti ning napa? Mbah Hasyim. Wong dadi fair. Kula ora roh banget ya Mas kula mbah-mbah kula ya kiai wong riyen buyut-buyut kula niku nggih.
Yes, pokoknya wong alim sing ikhlas ngono. Aku rong di buyut-buyut sing iku pengajian ning ndi rong. Lan kula niku yo delalah. Kula diundang nek gak pernah sepuh niku. Delalah iku sing pernah sepuh ya kok akeh dadi. Lah kok wingi ya mulut sing sampean ro, Gus Wafi karuan putrane Mbah Mun. Mbah Sahal sepupune Mbah. Kula wingi pengajian telu misanane Mbah Fatimah kabeh Mas. Mbah Sahal misanane Mbah Fatimah, Mbah Hamid Pasuruan misanane Mbah. Terus wingi nang Mbah Mat Tuban ya. Misanan kan? Lah ngene-ngene iki lha apa tekane? Kurang gawe. Karo dene kan jupuk-jupe wong liya to, masake pikirku lho. Kiai kan yo kudu mikir to yo. Ayo mikir ngekeki ya wong lu. Ya kudu mikir ae. Ya yo mikir hak wong liya lho yo. Kepengen pinggire mahjub apa. Mergo mesti asraqal badru alaina mesti faktafat minhul budur. Ana Samsun ya komarun ilang. Ana komarun lintang ya ilang. Ana listrik Petromat ilang. Ana Petromat uplik ilang. Dadi wong kuwi kudu. Ya kula suwun ya pokoke sampean ilmu sing bener kayak tadi. Jangan pernah karena Anda soleh nyifati Allah itu satu, harus tetap nyifati dua. Makanya ning Quran Mas nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Tapi ya terus wa ana adzabi wal adzabul. Terus bagian surat itu wa inna rabbaka lasariul iqab. Ya terus wa innahu la ghafurur rahim. Sehingga kowe roh musuh pun tetap kemungkinan dia dighafur. Lan cara kula nggih kowe kudu biasa lah kancanan wong P3 ya biasa, BB gambare Ka'bah. Dene Ka'bah kok tukaran ya Ka'bah aneh. Saya segera buka. Ya milih sing ra tukaran. Tapi ke BPD ya sing seneng iku ya hamba Allah. Ya biasa. Ya kan yo mate Kanjeng. Nah, ya biasa. Mbek partai liya wis ngono kabeh umate Kanjeng Nabi. Ya hamba Allah biasa wae. Terus ke bayangno donya ideal yang enggak ada kesalahan. Berarti kayak pengen nabi akeh. Wong syaratnya ora salah ku nabi. Sing maksum ben Kanjeng Nabi tok, iki ora usah maksum, biasa wae. Wong ora usah sok-sokan, itu ilmu. Tapi nek kowe perilaku kacau. Lan cukup setuju Imam Bukhari, fa bada'a bil ilmi napa? Fa bada'a bil ilmi. Saya wong ora seneng ngaji, pah-pah gak jelas kabeh. Ya clear ya setuju ya mau ijazah ya tak terusno. Iki kolak ya oleh. Inna saat temen kita ana khafwati kita merobina sang pangeran kita ya men ing dina abusan kang akeh merengute. Dina sing dadekno wong merengut. Mane merengut itu susah. Abusan yang akeh susah. Ya merengut ra pantes, Bang. Kok merengut itu kan kesannya punya hak benci. Padahal di situ kok wani benci. Jadi abusan itu bukan kalau bahasa Jawa ya merengut itu kan lebih ngadili orang lain. Padahal ning kene maknane itu dek niku susah sesusah-susahnya. Napa susah? Susah. Manane taklahu tegese cara bahasa Indonesia ditekuk ke apa? Mukamu kok ditekuk iku maknane banget susah ya. Kowe ben contoh nih, kowe ben wae ora kasil lho niku. Piye ketekuk ya? Ya iki wis ngene kok raimu niku angel temen. Kelam apa al-wujuh wajah fi dalam yaum. Maknane kari hal mangzuri tegese ora enak didelok. Disyiddati krana bangete yaum. Komtariron kang banget sadidan tegese banget fi dalika ing dalem kono yaum. Bahwa kau mongkong reksa ing kabeh sapa Allah syarra dalikal yaum. Bahwa kau mongkong reksa hum ing ala burar sapa Allah. Syarra dalikal yaumi ing elek mengkono-kono dina walak qalan mapak sapa Allah ing kabeh sing abror atau tegese paring sapa Allah hum ing abror natrotan ing keceriaan. Orang-orang yang baik tadi kan ngalami dino sing yauman abusang komtoriro. Tapi karena mereka orang baik, ditakdir apa? Laqahum nadrotau wasururo. Nadrotan yang kepadangan hasanan tegese kebagusan utawa husnan wa idoatan padang fi wujuhim. Terus raine do padang wasuranan seneng. Wa jazalan malas sapa wa ing kabeh bimas bab perkara sabaru kang nyabari sapa ngakeh. Ngrungokno sabar apa bisa brim sebab nyabari wong akeh ane maksiati. Dal sahwate yo gede, karepe yo gede. Tapi tetap kabeh ditinggal demi takwa ning Allah Subhanahu wa taala. Ora kok demi mergo ora dhuwit saweran terus khusuk kok ora. Duwene yo. Tapi mergo takwa kondang le.
kuat. Iki do hiper kabeh tapi berusaha soleh. Dadi akhirnya ekspresine ngene iki, ekspresine ngene. Iya. Dadi kowe ngempet. Dadi nafsune gede tapi kepengen taat. Akhirnya raine ngene iki. Lah iku nak mati syahid. Wong ngempet syahwat ku nak mati syahid. Tapi akhirnya rasanya mergo ninggal utang. Lane saurse apa? Saurse. Bisa brihim sebab sabare kabeh sabar-sabar anil maksiati saking ngeduwi maksiat. Dikai jannatan ing swarga, udkhiluha. Udkhilu tegese dilebokno sapa ngakeh ha ing jannah. Wa khariron nan dikai ing sutra ulbisu tegese dinggoni sapa ngakeh ing kharir. Lan ing donya sepakaian sing ngene iki panas-panas sithik, so ben diganti kharir. Muttaqiina hale santai kabeh. Nah ki kuno maknane lungguh leleangan, maksudnya lungguh napa? Santai. Dadi lungguh santai ora usah tegang kaya pas ke pidato, jaga imet iku kan ora ana ahli swarga kok tegang, maknane apa? Santai. Lah nek pidato ya pantese tegang enggak. Dadi kesane mikir apa? Mikir maslahatul ummah. Macam. Ojo. Rasa terus. Nak drengki aja nemen-nemen biasa. Toro balik Quran ra pantes ya. Kudu piye? Kudu anteng. Nanti temenan kan. Oh. Tapi daerah beda-beda ya. Ono sing seneng balik khusyuk, ono sing seneng. Nah daerah wong alim malah masalah ya nek bebo khusyuk. Dianggap sok-sokan tahu. Wonten tiang pidato. Sekarang zaman sudah rusak, banyak maksiat di mana-mana. Cara Caca Sarang. Kok lagi roh kene roh wis suwi. Kok lagi roh kene roh wis suwi. Ya kan lucu dong barang geruang wis roh kok dene lagi ngomong. Kok lagi roh cara Caca Sarang sing nom-nom nek sing sepuh ya biasa wae. Komtoriron terus ya mutakina halil lugo leleangan kabeh santai kabeh halun marfu'i udkhiluha dadi hal sangka marfu'i lafat udkhiluha al muqaddari kang den kira-kira terus mikir iku ora roh wae iku ora donyamu dadi mutaki ini ku dadi hal tapi dadi hal sangka marfu'i udkhiluha sing muqaddar udkhiluha ora buku lafat udkhiluha kuwi ora ana muqaddar kok muqaddar ora ketok ora ana berarti ning Qur'ane ora ana kata udkhiluha sing ana ning tafsir muqaddar dia ing dalam jannah alal araiki ngatasé lungguh-lungguh padi-padi kayak kuno lungguh iku Mas asururi tegese boro ranjam fil hijal ing dalam padi-padi. Pokoke kaya kowe nek mlebu swarga kaya nganten anyar itu suweneng anane dadi lakon suweneng. Raimu ra ngene iki digenti wae pangeran. Malaikat enek malah repot. Lah ya raimu digenti wae pangeran, nggo anteng, bojomu sing cerewet iku ya digenti apa? Ayu, tapi masih ayu lah, kowe tetep katut wida dari lah bojomu ora cemburu, mulane mergo cemburu itu ya dientekno. Lah piringe ra digawa ning swarga. Waktu swarga ora nampa piring pecah, apa ora nampa piring apa? Pecah. Kan wis kering nggo ngantemi sing lanang, ngono wis ra ono. Lho, kena piring enak gak? Enak. Gak. Gawe. Tak takoki jawab jujur. Tambah bojo mbek entuk piring tambah bojo iku imbang gak? Senenge mbek susahe. Imbang. Tambah bojo. Sumput gak? Tambah bojo kan tambah kenikmatan. Mesti kan paketnya tambah piring gak? Tambah gede-gede. Nak duit gak masalah, kuat sih saya. Nak apa kau cek kuat? Kuat sih. Kuat. Saya kuat piringnya. Gak masalah. Terus kebak masalah. Kebak masalah. Gak menisan, harus mati rasa menisan. Kalau nu dikonco loro Mas, iki kisah nyata. Sitok iku ora wani wae alasane. Lha Gus bojo sitok nek ngamuk ngono, ndahne ana papat nak telu. Ana sing wae alasane sitok yo ngono, loro yo. Menisan apa? Menisan.
Tapi sayangnya Mas sing nekat itu kok terus rapati suwe. Mati. Pertama mati rasa. Lalu Mati rasa diteruskan mati. Tapi ku cara usul fikih Mas, qadiyatu ainin peristiwa individu. Jadi gak perlu dikiasno. Jadi ning fikih ono unik ya. Meskipun semua perilakunya Nabi itu jadi apa? Panutan. Tapi ada yang dianalisis sebagai qadiyatu ainin apa? Qadiyatu ainin itu peristiwa khusus yang tidak perlu dikiaskan. Karena kadang-kadang ada fikih yang aneh. Lho Nabi wis kondang-kondange wong, tapi ada fikih sing aneh, Mas. Itu jenis qadiyatu ainin. Kayak sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah itu kan aneh. Mosok ana perjanjian kalau orang kafir masuk Islam, wong kafir masuk Islam disuruh balik karena dianggap kafir itu habitat. Maka ke Islam itu berarti salah. Kalau orang Islam masuk kafir disuruh membiarkan karena kembali ke habitat. Aneh gak? Sehingga saking aneh Sayyidina Umar komplain dengan Rasulullah. Niki jenengan tesih Rasulullah. Alasta bi Rasulillah. Jenengan tesih Rasulullah ya ijek Mar. Lalu hukum ini gimana? Ya ora piye-piye Mar. Nak kira setuju aja. Tapi fikih ini sepundi? Ya pancen masalah Mar. Bala itu berarti Kanjeng Nabi ngakoni ya bala ya fikih iki masalah. Tapi terus Kanjeng Nabi ngendikan unik. Tapi ana Rasulullah wala yudai anillahu abadan. Tapi piye aku kekasih Allah ora bakal disia-sia. Wes gak terima Umar, marane Abu Bakar. Iku ketuane fikih rubah. Jadi kadang ya wong iku ya kadang ya ora protes. Tapi jawab Abu Bakar malah lucu. La tadkhul bainahu wa baina habibi. Hubungane Rasulullah ambek pangeran hubungan kekasih, mesti ono hal-hal khusus. Kowe aja melok-melok. Iku langsung ayem Umar. Jadi kadang-kadang lah sing ning ngarepku iki sok-sokan koyo Rasulullah. Nanggone fikih apa khusus. Ning dinggon syarate wae ku kuwagam. Kuwagam di kemampuan. Terus niru Nabi. Nabi nikah loro telu iku sing karbu sing wedok, iku sing perlu. Terus mertuane yo bangga, kaume yo bangga. Wis ora usah diterusno. Pertanyaane apa kowe ngono maksudnya? Aja kasut to, bocah. Tak critane ya iki kisah nyata. Nabi ku perang ambek Banil Mustalik. Rungokno wae. Iki ilmu cocok ra cocok rungokno. Nggih. Sing tak nikah hukum dasare iku halal. Monggo Mas Dapat. Nikah hukum dasare iku halal. Banil Mustalik ku perang mbek Kanjeng Nabi. Rungokno, Banil Mustalik perang. Jenenge perang wak menyakitkan. Singkat cerita terus bintu Sayyidi Qaumiyah kamane Juwairiyah niku dinikah mbek sinten? Kanjeng Nabi. Nabi ku anjen wong kondang tenan. Nikah anake musuhe iku sekali dinikah wong sak ban bangga. Engko Nabi kuncen tuwa kok menarik, ganteng resik menarik. Ana ganteng Nabi ganteng, musuhe bareng dadi besar seneng. Lho kowe iku lho kok musuh. Kancamu lho besaran kowe ora mesu. Ora muta-muta wis apik. Dadi Nabi ku jan unik. Lha iku kabeh tawanan sahabat sing ditawan Banil iku dilepas. Asharu Rasulillah saiki besaran mbek Kanjeng Nabi. Sahabat ku do nyekel ngomong Banil Mustalik. Yo dilepas. Asharu Rasulillah iki keluargane Ummul Mukminin. Contoh kedua, rasa dirungokno ya. Abu Sufyan itu presiden Mekah, kaya apa musuhane mbek Kanjeng? Lho bareng krungu Ummi Habibah Siti Romlah digarwa Kanjeng, senenge ra karo. Dadi Nabi ku figur sing musuh wae bangga. Ya. Wes diterusno dhewe. Dadi artine ngene lho, paling gak kena waya-waya ku tunggu keluarga besanmu iku bangga ta ora? Ya bangga ora kudu ngalim lah, paling gak ganteng banget, sugih banget. Aja gedebus banget ngono maksudnya iku. Dong ya. Ya sing ngono pokoke iku Tapi fikih mau nganggo syarat formal apa? Sementing cawe wedok oleh mbok nikahi kholiyatan minan nikah, sementing ora bojone. Wah.
Ora maksudnya iku fikih kan mau gawe syarat apa? Resmi. Wae syarate mangkuhayu kholiyatan minan neka terus bariatan minal iddah terus ngene-ngene ora murtadah, ora kafiros pokoke. Tapi sakjane ana syarat non fikih iku mau. Besanem iku bangga ta ora? Kok dadi non fikih lho. Ya. Pokoknya cara kula niku kudu ana banggane lah. Wis terkenal piye? Mubalek bangga ya? Oh. Nak tukang umroh haji wis bangga. Nak mubalek jelas bangga nih, mubalek. Nak sekedar tukang umroh tukang haji. Bangga ya bangga. Nah, ownernya bangga. Tapi kan mau tukang ora sing duwe. Iya, wis gak setuju aku. Ownernya bangga. Oke, tukang itu mau pelaku ya. Kan gak melu DPT. Iki kan kaya ustaz sewanan lho ya. Kami ana sing gulir karo lagu. Tapi tenan, wong maca Kanjeng Nabi ku pancen ora ana wong kaya Nabi. Kok iso? Musuh kok iso bangga pancen kondang tenan Kanjeng Nabi. Lha ku pas perang lho. Bani Musthalib ku pas perang. Dan kondang tenan Kanjeng Nabi. Musuh iso bangga lho, mesti tidak mau wangkel lho de putri dirabi musuh mau wangkel. Nabi kondang tenan. Mulane kira rasa dalil ulama warasatul anbiya kaduwen. Lu kaduwen. Nabi ku pancen menarik. Wah. Wong musuh besanan langsung bangga. Abu Sufyan krungu nak Umi Habibah digarwa Nabi langsung menenek mal fahl. Pancen wong lanang tenan. Pancen pokoke Nabi ku beda pancen. Wong mertuam kan saiki kowe dorong wae bojo sitok. Mertuamu induk, mertua pokok wae gak bangga. Parah kowe, parah Gus. Parah separah-parahnya. Pertama bangga gak Mi? Oleh ini bangga pengen bangga. Merantone wae Demak nganti Madiun. Pengen terpaksa. Iki kowe santri-santri kowe saiki sudah tua, pinter golek dhuwit. Kiyaine ora iso golek dhuwit liwat biro-biro, tapi santrine do pinter. Nak bab golek dhuwit ku gak nglangkai kiyaine. Bab golek dhuwit nglangkai kiyaine. Nek nak bab ngaji ya. Normalnya ngoten. Iki lho Mas, iki kan sudah santriku mulai cilik Mas. Aku kan menangi ra brewoke sampai brewoke. Ya menangi apa yang Mekah itu kayak barang mohal sampai dodolan Mekah saiki. Dodol Ka'bah. Lho ngono aku nak istighfar tak jalur sepuro lho. Tapi yang dawe pangeran piye Mas wastaghfir li dzambika walil mu'minina al mu'minat. Kanjeng Nabi kan diutus njalukno sepuro umat sing ngene-ngene iki. Kanjeng Nabi diutus ya kene melok le Mas. Akhirnya Allahumma ighfir. Sementing dungane aja mahfud lahu warhamhu iku spesiale kanggo mayit mare. Ya dadi nabi cenus unik Mas. Kula nak maca nabi kok iso wong kok keramate ngono. Wong karuan Juwairiyah wis perang wis Bani Musthalib bareng Juwairiyah dinikahi langsung asharu Rasulullah dilepas. Mulane dawuh Sayyidah Aisyah dawuh gara-gara nabi ndak ada perempuan sebarokah Juwairiyah. Mungkin unik nabi ku unik. Abi Sufyan koyo apa musuhan mbek nabi perang Badar perang Uhud sing mimpin ijek ngundhek presiden Mekah. Warung ngono Umi Habibah Islam apa digarwa Nabi buanggane sampai akhirnya do Islam termasuk Muawiyah. Lan itu sono masalah riasa ya. Jadi masalah riasa ora iso dihindari. Mergo Muawiyah wis anake presiden saiki dadi IP-ne Kanjeng.
Sayyidina Ali mantu Bani Hashim. Bani Hashim nak cara mbahmu nubuwah, dadi warise wirasa napa? Nubuwah. Bani Abdi Samsin wirasa mulkiyah sing terkait apa kekuasaan. Ane wis ngono to. Mulane bener kowe rapati iso mimpin, anggap ae kowe ahlul ilmi. Jebule ya ora mimpin, ora ahlul ilmi. Sajane nyon sewu, Sayyidina Ali kurang apa pintere. Rebutan Mbak Muawiyah cara lahir ya kalah, gak donyane apa? Mergo babul ilmi. Lah sajane kowe-kowe nak niru partene Sayyidina Ali ya unggul ning ilmu. Dadi ora ketua partai tapi nang ngaji jalalen lancar. Ngaji muin ya mbek merem iso. Pasti iso roh nek iku kitab muin. La riyasata wala ilma wala mala tapi hajatuhu kasirah ya le donya ora duwe kekuasaan duwe karepe akeh wong bojo sitok ora kodhek ben wayo lha yo kok urip lha yo mulane iku aku ape gedeng ora iso wong pangeran sing gawe donya wae ora gedeng yo dibiayai ngayale yo dibarong nganti entek rokok telu. Ngayal lu larang, yo nganggur-nganggur nak ngayal lu. Nek ambek mancing rokok ngayal. Ya pangeran mulan aku suwayang, kula nu tambah tua tambah seneng mbek pangeran. Cek gampang gawe wong seneng yo. Ngayal lu ya Allah, ngalang-ali presiden senenge. Ngayal rokok mikir kali kethek ngono ora muleh. Lah kula riyen jek sering ning Bojonegoro ya, anggere kali kethek aja mandeg. Jek mandeg. Delok apa? Delok wong mancing. Wong kok senenge ngono. Kula nu kan digene bapak. Bapak kula niku senengane mlaku-mlaku. Tak kok Gus Afif. Nek ana wong melarat, sungguh ning warung cingkrang ya, terus rokokan. Dari bapak, iku luwih seneng timbang kiai kaya aku. Pangeran sik pinter ya. Wis dhuwit ra duwe, ngopi utang kok senenge ora karuan. Ketok ana warahmati wasiat kullas. Mulane wong kudu aja fikih tok nganggo ilmu hakikat barang ben roh. Presiden ya seneng mergo dadi presiden. Menteri ya seneng mergo dadi menteri. Wong tukang mancing ora kalah seneng. Serokokan ngayal. Apa meneh nek ngrasani wong senenge ora karuan, Pak. Cuma iku elek lah, gibah kan haram. Sajane ora usah ngrasani ngayal lah. Kok sering ngandani tukang-tukang mancing, kowe aja tukang ngrasani ngayal lah. Nang ngayal lu gak haram, nang ngrasani iku haram. Tapi ngayalku do di selah bebas. Wes kowe ngayal ae entuk ratu Jordania atau apa terserah. Wong ngayal wae. Dadi ana putrine raja Jordania seneng kowe terus mbok rabi, wis ngayal ora. Yo jawab sih, tapi bukan mokal. Lah wis roh ngono berarti. Berarti kowe jek waras, berarti kowe jek apa? Waras. Cuma nak ngayal ora ana hukume, sing ana hukume iku rasane. Rasane. Dicium ya tanganku dicucuk, wah jenengan kiye tenan Gus. Wong kula niku pisane ku namung ngayal Gus. Ya ya, taridani donya akhirat ta yo mending ngono. Insyaallah. Kula niku kan pengagum ilmu. Ning gone kitab Fathul Bari iku ya Ali. Cara kitab Fathul Bari ku ngayal bagian dari balaghah. Niku ya aneh kadang ulama ya metu aneh. Jadi ana cerita balaghah iku. Iku mergo kata beliau, ini kata beliau betul caranya. Liusa idal akla al wahmu wal khoyalu. Jadi akal itu yang bisa membantu itu khayal. Jadi sing iso ndadekno ilmu iku khayal. Wong bayangno boga bulan, akhirnya kepikiran wong gawe satelit, gawe pesawat. Jadi kabeh digerakno wong khayal. Jadi mulane kowe ngayale terus iku. Sampanye ana keturutan. Ya, sampanye ana keturutan iki. Lho dhisik ku ya ana wong kepikiran niku. Ning darat kok sawane sumpek, misale laut dadi omah piye. Baru kae ngayal ya akeh wong kepikiran magri laut itu ya terus. Pager tenan. Ya nyatane sing iso bangun laut kan kuat. Ya sing legal. Ini contohnya sing apa? Legal. Ning koyo Madura legal apa? Dadi jembatan apa? Terus kedua, cara balaghah ya Ali. Khayal itu penting karena ada titik yang disepakati. Misalnya gini, kowe kan ra roh gerduwe. Kowe gak roh to gerduwe. Tapi sepakat gak nek gerduwe kowe elek? Gak sepakat gak? Sepakat.
Pero setan gak kan? Mas mun konco kan gak roh. Meskipun teman dekat kan ya ora roh. Lho mboten guyon niku lho. Tapi sepakat gak nak raine setan niku elek. Kowe nak delok ning novel-novel apa dhisik ya ana awake cilik. Ora novel apa jenenge. Sing buku elek lho ya. Komik ku anggere gambar setan nak elek. Mripate picek sitok terus. Kowe medeni. Iku nak cara kitab Fathul Bari sing kula waca. Allah ku nggih nuruti khayale wong sing mujma'alah. Dadi khayale ana sing mujma'alah ana sing mukhtalaf alaih. Mulane Allah nyifati pakanane ahli neraka iku taluha ka'annahu ru'usus syayatin. Dadi buah sing ning neraka, misale ceri neraka. Iku taluha ka'annahu ru'usus syayatin. Wong langsung ngeh, langsung paham ya. Buah neraka iku koyo ndase setan. Celek, mesti wong sepakat celek. Padahal kowe ora ro neraka lho. Kowe ana ro setan kan? Tapi pakanan neraka itu tal'uha ka'annahu ru'usus syayatin. Jadi khoyal itu bagian dari kebenaran. Bukti ini Allah mbayang non neraka ning kowe maksudnya. Cung kowe aja mlebu neraka, cung buahe ku ora enak. Bentuke koyo ndase setan. Ya, neraka ku buahe ora enak. Bentuke koyo ndase. Wong terus sepakat. Wah, berarti ora enak, jijik. Padahal kok ya ora roh setan. Masuk kancanan yene ono kan ya ora roh. Lah ya aku tak angen-angen. Pangeran kondang tenan, khayalmu jek diapresiasi. Swarga ya padha. Swarga yo kan ngerti, wong soleh-soleh wasine kan ya seneng nyabu. Cuma ibu-ibu soleh dadi jempet. Nyabu ya kepenak. Untuk lali. Yo sampe swarga dibayar. Wis ta nyabune sok bener ning swarga. Sampai ono sebenarnya fiha anharum min ghairi asin wa anharum satruse wa anharum terus min khamril ladzatil lisyaribin. Sok ben nyabumu sok ben enjo ngombe arak sok ben. Mergo Allah pirsa. Aku ro nak salehmu iku saleh pas-pasan. Asline ngayalem ya macem-macem. Bidadari ya padha. Aku ngerti ki lanang sejati, wong wedok sitok ora cukup. Akhire dikai bidadari lho wis muni 70. Gak ana riwayat piro? Krungu piro? 70 piro? Piro ya? Wadah deh. Berarti ngayalem piro? 70. Lha iku ya mergo nuruti khayale wong saleh-saleh. Umpama ya laukana ahlud dunya sing kabeh sing salihun iku kok bayangno ladha bimraatin wahidah ku takfi. Cukup. Menone swarga pangeran ya. Sitoto. Lah iku dadi iku ketok nak pangeran nuruti khayale meneh diterusno wa fiha ma tastahihil anfusu dadi tastahi iku nglebokno khayal. Mulane dawuh Mbah nak guyon malaikat ning swarga paling seneng layani wong desa. Mergo wong desa ku rumangsane pakanan paling enak sate ya sate tok. Paling susah nglayani wong kutha. Oh kan roh akeh. Pakanan Cina doyan Korea. Oh boy. Lho, tenan lho ya ning swarga nglayani munib kangelan. Misale wong wedok saleh desa. Nyongkone tanggane wis wayu. Sing wis roh ning Mekah bolak-balik. Gusti, ampun Turki tok lho Gusti. Nyoro. Mripate kan ning donya wis jelalatan, ribet lho. Ribet. Nak wong desa takoki, kowe yo widadari sing piye? Dene mau eling tanggane sitok iku isiku. Iya bisa, gak tahu nih. Ya bunga desa yo siku. Nak sing wis sore umroh bareng. Misalnya kayak dikai tur kita cukup gak jujur. Gak bisa kan? Oh kandani kok. Jadi kok mas, nah cara kita Fathul Bari itu Allah itu nuruti khayal. Mengenai liyusa ida al akla al wahmu. Nah cara bahasan kalau cek apa? Buktinya wong faham ketika didawi Allah tal'uha ka'annahu ru'us. Maksudnya itu fastafsa'u wa nafaru. Jadi orang terus merasa istifsa. Istifsa itu betapa jeleknya neraka. Istifsa itu mangan buah bentuknya kayak dasi. Man yus ra enak.
Jadi kabeh iku mulane kowe khayalem kan kowe bayangno ngefly terus pikir mau ayu-ayu pangeran kowe ora usah sok-sokan saleh. Masa kowe gayamu nak mubalek wanteng ayu pangeran pirsa. Wa ya'lamu khainatal a'yun wa ma tukhfis. Mulane sampeyan swarga dijenggung yo gayamu saleh ngono. Tapi engkau tetap ono makom-makom yang tidak begitu. Kaya Abu Yazid Al-Bustami iku semua makom-makom ra ngono. Malah janggal ya, orang seneng babon terus malah janggal. Masyhur kok. Bu Yazid itu mlebu swarga ini cerita wali, kowe rasa protes. Yang jelas ana ning kitab rasa dhaif ta ora cangkeman. Dene ku pikir pangeran Abu Yazid itu. Pas muka syafa, ditakoki pangeran. Cid, bocah kok egois ngono. Kowe ku ndek umat akeh kok mlebu swarga apa? Di mesti awal aku dhewean umat temti. Umat kula betul kepen ketemu jenengan. Cita-citane ning swarga kuwi makan-makan ambek kelon-kelon. Lu jawabe pangeran ya udik. Iya, aku nuruti sing dibayangno mereka. Aku nuruti sing dibayangno mereka. Terus jawabe pangeran, ha ya kulun. Ya tazawadun iku serabi tok, wis makan-makan tok. Itu kakek. Ngono-ngono lah. Ya terus ini cerita nyata ya. Terus Abu Yazid maos Quran innal muttaqina fi jannati wa nar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Iku makome muqarrabin. Mulane nak makome kowe iki gak muqarrabin. Apa lah pokoke. Pokoke makome wa khurun terus mangan-mangan wa faqih. Pokoke sing apa Mas? Wa faqih. Iku sing surat Waqiah lho. Walahmi thairi mimma iwa ayam yo dipuangan, iwak laut yo dipangan, terus batal khimah godang yo opo ae dipangan. Ijek ditambah pengen wa faqihating kasira opo ae dipangan. Lamak tu ahtiu wala mus pokoke mah. Tapi ketika Allah cerita orang-orang spesial wa amma in kana minal muqarrabin farauhu enggak ada penjelasannya karena alamnya alam roh. Lah kowe aku yakin kowe iki mbus warga sing bagian iku ora siap. Merawat takok, Gusti, kok gak ono babon. Trauma juga. Mulane kowe maca Quran koyo aku to, nek maca Quran sering nangis. Ya Allah. Kok ono wong seneng babon nyatane dituruti. Tapi nak muqarrabin Allah menjelaskan farauhu itu enggak ada penjelasannya. Alamnya itu segalanya sebar roh. Mana Abu Yazid itu muridnya ngaji, ini cerita wali. Cerita wali, nak sing ra wali ora sampe melok. Abu Yazid itu krungu ya, muridnya maca Quran. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum minal jannati zumara. Wong-wong takwa itu digiring ning swarga. Muridnya maca mbek guyu-guyu kan ilmune pas-pasan. Abu Yazid nangis. Masyhur. Makanya masyhur terkenal ning kitab Hikam. Kaif apa? Ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasil. Balene ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasil. Abu Yazid nangis. Muridnya kan kaget. Iki cerita swarga kok. Jadi Abu Yazid. Iku kelakuan ning donya ning ndi wae. Wong ape ketemu pangeran kok ngenteni dipetaki, sakune dipetaki. Ayo nang sowan pangeran ayo. Salat. Iya. Wong kangen pangeran kok dipetaki. Maksudnya menuju pangeran kok nunggu dipren. Bocah kok ngono. Ngaji kok ngenteni dipetaki. Lah muridé kurang ajar malah takok. Lah jenengan kok malah nangis dipetaki mbus warga kan kepenak. Lah iya, wong sowan pangeran kok ngenteni dipetaki. Muridnya kurang ajar Mas takok. Lah pas niku jenengan temputi, berarti jenengan ra melok dipetaki. Kurang ajar ya Mas. Murid kurang ajar. Berarti saat itu engkau ndak ikut digiring dipetaki. Terus Abu Yazid maca, aku pas iku wis ambek pangeran. Dadi orang alami dipetaki. Mergo aku ning donya ya selalu indah Rabbi, nganti ning akhirat yo indah Rabbi. Dadi aku gak tau ado, mulane ra perlu digiring. Cek adom nganti ketemu pangeran ngenteni digiring. Lah aku wis sawor, mulane ora perlu digiring. Bocah ora tau korep be pangeran. Terus Abu Yazid maca innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'ati sidqin inda. Inda itu nunjukno qurbiyah, inda malikim muqtadir. Lan kula niku kadang-kadang anak
jagungan mbek bojo kula. Aku sakjane nuruti makamu ing swarga ora Bu ya, tapi kok kepengin ro santri-santri hura-hura. Aku bayangno ya Mas. Bayangno ya. Mone ning pantai. Ya katokan cekak terus pinggire kok. Orang santri ilang. Rasa ditilang. Bro pas kono dikai jalane diuncal. Oke, iso bayangno Mas. Toha katokan seprapat. Terus ning pantai. Pinggire widadari piro? Kacau ya. Iya kacamataan. Apa kok jalan Tulis pelanggan tidak menerima tamu. Aduh. Tapi tenan Mas. Cara kula niki crita kowe melok wali ora apa-apa ora bebas ora wajib. Pancen wong wali ku beda nek nggih framing cara bahasa nggih. Wong kok iso dicintakan Allah ngalang-ali babon. Kowe nek ora wali ora rasane maksud iku. Nah contoh wali ya manusa lah, tapi tetep pancen beda. Misalnya kita ngaji hikam ya, harus ada kitab hikam kan gampang lah, wacananya ya gampang, tukune ya gampang, murah kan. Kan murah, kira-kira harganya paling 10.000. Ya mau coba gampang, ya tapi gak paham. Lu nak ngendikan gini, Mas. Manusia kan di alam roh. Misalnya ini nyon sewu. Kowe pikire widadari 70 aja lah coba yang widadari sih. Toha kayak wong wedok wayu papat. Nyun sewu kayak papat wayu kabeh. Aja tergisik karo karo sih. Enggak betapa alam roh itu bisa ngalahkan alam syahwat. Iki cara wong tasawuf, tapi aku nak sira bakat wali rasa dijiwai lah. Sira bakat wali. Mereka di dunia wali ya harga diri ya nombor wong sembarangan ya ora iso juga. Jadi wali syaratnya ikhlas tapi nek ana wong ra jelas ya ora gelem. Aneh wali mestine kan dilonggar ae ben apa? Ben akeh. Nyatane ya ndak juga. Roh rai-rai sing ana mirip-mirip kafarok ngono ya. Kapur maksudnya. Enggak contoh ya. Misale terus tenan Mas. Toha di bojo ayu papat kona akabeh salihah kabeh loyal kabeh. Wayu terus neng Bali neng pinggir apa? Pantai. Sebenarnya orang apa paparazi Mas. Nyun sewu lho misalnya. Terus dikabari. Ummu kal'an fi nazain. Ummu kal'an fi sakaratil maut. Kalah enggak syahwatnya? Kalah tetap. Mbokmu saiki sekarat. Kalah enggak? Kalah kan. Berarti kan 4 perempuan enggak bisa mengalahkan atau menggantikan kenikmatan roh. Alam roh itu tetap nyaman ketika itu nunggoni ibuke sekarat. Itu contoh paling gampang. Mulai lo ada. Artinya ya. Ketika kowe mlebu swarga, alam roh kita tetap goleki pangeran. Sing duwe iku sapa? Wong normal ya, wong waras lho iki. Sing mlebu swarga wong waras tok lho. Lho gak iso ya. Tapi ngene iki anu ora kontak waras. Jadi aku tak angen-angen kondang terus. Maksudnya ngene Mas. Kitab-kitab koyo hikam, koyo risalah Qusairiyah, koyo kitab Ihya, wancen sing ngarang wali tenan. Gak iso nek arep sing ngarang ra wali iso. Iso mbak gambarno wong lho Mas. Makanya sok mben wong swargane Mukarrabin pangeran ra jelem farohu waroihan. Alamnya tuh roh. Jadi aku bayangno misalnya kulo bayangno swarga gak mutolak itu opo maksudnya. Mon wali di tahun swarga sene swarga takok teng swarga tesih wonten salat. Ya ono. Nggih nek ngoten kula purun. Dadi ini iso bayangno. Nah kowe kan gak pokoke ra subuh ben. Berdua. Jadi
Menyangsikan saja nih secara iman gue menyangsikan karena nganggep sholat itu problem ibadah itu. Tapi kue gedeng ora iso pangeran ra apa-apa kok. Dadi kan ngadepi pangeran mar jogeman nyifati pangeran sitok. Pangeran ora apa-apa. Kulo jek eling didhawuhi bapak. Aku rong maksiat yo gedeng. Tapi masalahnya pangeran memaklumatkan diri iso nampa tobaté mereka. Nah awang ngresakno piye? Mulane terus Imam Ghazali marai kue gedeng maksiat min khaisu hiya al maksiatu. Lamin khaisu huwa al-asi. Nah asi saya tubuhu aleh. Terus koyo apa kita dididik ya kowe kudu gedeng maksiat min khaisu hiya maksiatun. Tapi aja gedeng wonge iso wae ya tubuh aleh utawa duwe amal sing ngafaroi salahe sing rasa apa. Ya kan mesti to kan ana wong nakal ngene-ngene gara-gara ngombeni asuhe di sepuro. Tapi ora usah kowe ngrumat asu. Lah iku jenenge qadiyatu ainen cerita iku ora iso mbok kiasno. Engko nek kowe mending ngene, ngombeni asu sitok wis swarga. Apa meneh? Yo tenan contoh meneh ya. Misale mau bayangno toha mau. Utawa munib lah gentenan nip. Munib misalnya ning pantai ndi nak toha kan wis Bali, Mas. Ndi pantai sing mana? Balong. Balong. Oh, jangan sakit. Tidak ada elit. Ya ada Bali di. Pangandaran. Pangandaran. Wah. Nih. Oh, coba kerja aku ning Jogja ono munib. Pangandaran. Misalnya ya nih, Bang. Mau ono wedok papat wis sing halal lah bojomu kabeh kono ah kabeh iki kabeh. Terus fitil kal halah dikabari anak amnaza. Tetep kalah. Tetap mulai, tetap bangga rumah anaknya boning ICU. Betapa gampangnya kuwatus syahwaniyah dikalahkan oleh al kuwatur ruhiyah. Jadi uang ikut dengan, wes akhirnya cocok lah, tapi tetap ngaji. Ini omong, kulo nu sinau tenanan, yo paham. Bedanya kan sinau, mau. Kulo nu sewuring nangis sebagai pengiran, perkara apa ya? Kulo nu isin sebagai kanjeng Nabi nak ketemu. Kiai ku kan dipercaya mbok yo sinau to yo sakake umat to dikai ilmu sing ora jelas. Mbok karo ngekeki obat palsu to mesti kan malpraktek to. Lha iya le. Malpraktek to. Yo maksude ku yo sinau paling gak ngomong sing mbok bidangi lah. Ojo nglantur tok ndi-ndi. Misalnya munim kan tukang ning Mekah Mas, wis cerita lah atau wafu umbang ping 7. Ngojo cerita ilmu fikih sing jimet-jimet misalnya aqrabul auliya ngene-ngene, wa ahqul auliya bitasbih. Yo manggawe urutan salah malah. Misalnya Amun kalah mbek Akhun, atau Amun muqaddam alal kan gak iso. Kan ono kan maksudun Abun. Nah gak ono ya aja muni jadun sing bener Abul Am. Bukan nak muni jadun iso Abul Oh, kan antar wong alim ngerti. Abun bariku jadun ngaji rahatam. Jadun iso jadul mana abul. Mulane jare dawuh Mbah Mun. Aku yo hafal kiai alim tenan to. Carane ngomong wis ketara. Kan antar wong alim ngerti. Antar wong alim lho. Ora sandine wis ngerti. Mulane misale ono wong critani swarga buabon kok seneng gak makom farohu warahana. Iku makomis mau fafaqihatin katsira la maqtu'atu wala mamnu'ah. Makan-makan. Wis mangan ngecemos isik takok. Gusti jek anu tunggale to niki. Terus dijawab tenang dong fafaqihatin katsira la maqtu'atu terus seneng. Oh, normal. Lane kula niku tambah suwon nang mbek pangeran, cek apike Mas. Nek kula pe gedeng sampean yo ora iso. Piye ngene iki desainane pangeran kan. Mulane kula setuju mbek Kanjeng Nabi setuju. Maksudnya kabeh wong Islam nggih iman, tapi benten imane ahli ilmi mbek mboten. Nabi ku nak nyuwun sewu, cara bahasa saiki mresur pangeran. Ora mresur piye Mas? Mresur sing apik wong pangeran yo seneng ae Mas dipresur wong pangeran wapian. Wong sing dosa ya iku jare Nabi kan dongane Sayyidul Istighfar. Dawuh Nabi kan istighfar terbaik. Lah pangeran ora nyepuro wae. Wong kalimatnya ngene, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Ngeten lho Gusti, kula maksiat tak mergo ana. Salah ya ana. Akhire berulah.
Lha kan pertama iku wis anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Lah wis kadung jenengan khalaqtani nggih ngeten iki dadine nggih ngeten iki. Lha lha iya artine kan wujudul maksiyah. Mergo ana wujudu raimu iku. Terus ngerayune pangeran lucu, Mas. Wa ana abduka, kula tetep kawin wa ana ala ahdika tapi mas tatok tu lho Gusti. Jenenge tiyang Gusti, ya mas tatok tu. Sajane nggih delok Ka'bah Gusti, tapi sing ketok rai Pakistan. Terus kula yang tak senengi dari Sayyidul Istighfar itu ndak itu. Yang paling saya senengi kata-kata Abu laka bi nikmatika alayya. Ketika kamu mengisnatkan khalqika ilallah, sama lagi. Ketika asnatta khalqaka ilallah, ketika kamu mengisnatkan bahwa penciptaan kamu itu karena Allah, berarti Anda fi tauhidillah. Anda fi tauhid, Anda tidak musyrik karena memaklumatkan diri bahwa anta al-khaliq. Lho gitu ya Ali, ketika kita bilang antal khalaqtani itu kan berarti kita ini tauhid, tidak syirik sama sekali. Ya, tidak syirik. Kalau tidak syirik berarti masuk partai innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik. Lho iya Mas, maklumat engkau yang menciptakan kami. Maka saya apapun salahnya ini abu ulaka bi ni'matika aliyya. Saya sowan jenengan nanti tetap membawa nikmat engkau yaitu boten syirik, tauhid macam-macam. Terus wa abu bi dzambi. Ijek di mufradna Mas. Kula ge sowan jenengan juga dosa, tapi niku gampang Gusti faufirni ngoten mawon. Dadi wong kok penake ngono. Maksude ngeten lho Gusti, nek kula tauhid tampa nak salah ya faghfirli. Loh, sing marahi ku Kanjeng Nabi kan enggak mungkin Nabi marahi kecuali diwarahi Allah. Berarti kan penak hubungan baik kita sama Allah diganjar, hubungan jelek kita sama Allah disepuro. Kaya apa enake? Kurang apane? Kowe golek nikmat liyane Islam ku piye? Tapi gara-gara nyuwun sewu banyak yang terlalu kanan. Bayang dunia ideal, steril, seakan-akan dunia ini masalah besar. Yus ngene gitu. Tapi timbang drengki aduk dosa iku, Mas. Tapi kan betapa apike pangeran, mesti halus kan betapa baiknya napa? Pangeran. Lah kok terus kepenak faufirli fa innahu la yaghfiru dzunuba. Wis ngono digelari sayyidul istighfar terbaik. Lho kok mboten nate ali maca istighfar ping pindho ra to. Alasanku sederhana, ping pindho kok kaya ra mandi wae. Dadi kaya lho wong sampe baleni kan rodok suudon rapati mandi. Tapi aja tiru lho, iki makome beda. Jadi kula nek maca pisan ae. Mergo kula yakin mosok warane Nabi kok ora mandi. Ya muridnya 5 ya oleh wong jumlah dosane beda. Ya ana ya tak critani, ana wali ora tau ndonga pisan tok sak umur-umur ndonga pisan tok. Bariku ora tau ndonga. Ditakoki, ini cerita teng hikam, nek ora wali ora usah melo-melo. Ditakoki, kenapa kamu udah doa lagi? Innama yunabbahu man sing yajuzu alaihil ikhfal. Sing iso dielingno sing mungkin lali, pangeran ora tau lali. Dadi dongaku dhisik-dhisik iku jek eling. Sing perlu dielingno iku man sing yajuzu. Alhamdulillah, itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya, amin. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.